sing tak yang sadurunge matur sing akeh ya ana gandeng iki sing sasi Sawal wis sak mestine lamun to aku kelawan kowe lan kabeh para kadang-kadang Madangkara ngaturake sugeng riyadi lan nyuwun lumungkuring pangaksami dumateng wabil khusus keluarga ageng almarhumah Ibu Minah sumrambahe kabeh para kadang-kadang para dulur-dulur para bolo-bolo munggahe para sepuh adisepuh kiai alim ulama ingkang lenggah ana ing wewengkon Ponorogo. Ngono ya, Mak. Kaya ngono. Iya. Ora liwat ngestokake dawuh biyung. Pripanungguan iki awake dhewe ngestokake dawuh pepunden supaya sowan ana laladan mringin kauman Ponorogo. Ngono ya. Ngestokake dawuh pepunden kula Bapak Mayor CPM Mujito SHMM ingkang rembulan niat kalian Ibu Sri Wahyuni saha keluarga ageng Simbah Minah. Ya. Manut dawuh sing tak tampa ana dalem kene lewayangan ora mung pisan jiki kok, Mak. Marambah makaping-kaping klebu pepunden dalang yen Mbah Gondo Buwana ya nate ngasta cemburit ana ing kene. Pakmu gedhe Swargi Ki Anom Hartono ya wis nate dipiji supaya nyangik limbu ana ing kene. Pancen keluarga ageng Mbah Minah khususipun Bapak Mayor Mujito ki pancen maindhen ning wayang. Mula bengi iki panjenengane ngersakake lakon Wahyu Purba Sejati kuwi aja nganti gampangake lho, Nduk. Merga Pak Mujito ki piyai sing apal karo lakon. Mosok? Ora mung saiki panjenengane wiwit cilik wis kulino mirsani wayang, apal karo lakon, apal karo crita. Malah akeh paguyuban budaya ingkang mapan ana ing laladan Banjarmasin sing dilenggahi kono sing dipandhegani karo Pak Mujito. Iya kok. Nadyan Tori Palungguhan iki panjenengane bertugas sebagai polisi militer TNI Angkatan Darat ning Jakarta Pusat. Ning uga aktif ning organisasi maupun kemasyarakatan. Buktine panjenengane dipercaya sebagai ketua Pengprov Perbosi Kalimantan Selatan, penasihat Pengprov Panahan Tradisional Kalsel, dan wakil ketua Pengprov Barongsai
Kalimantan Selatan lan uga ketua kerukunan keluarga Jawa Timur ing Kalimantan Selatan, pembina paguyuban Pawarga ing Kalimantan Selatan, dan juga pembina Reyok Pawarga ing Kalimantan Selatan. Oh kaya ngono tegese pancen Pak Mujito ki piyai sing budaya ya Pak. Temenanan. Mula lemayang sing ati-ati, sing teliti. Panjenengane iki wasis, panjenengane pinter karo lakon lan manut dawuh sing tak tampa saurunge ngasta dadi TNI. Panjenengane iki jane cita-citane ya pengen dadi dalang. Mosok Pak Mujito kuwi mau sore kepareng-pareng dawuh. Ngoten Mas yo kula jane riyen pengen dadi dalang. Kula lakon niku apa? Ning kula yen kon nutuk gamelan mboten iso. Mongko sing jenenge dalang niku kudu ngerti kalih gamelan. Lah elek kula nutuk gamelan niku mboten iso. Batinku timbang nutuk gamelan luwih becik nutuk sinden. Kuwi abot sanjane malan kaya ngono kuwi. Ning malah panjenengan ngasta dadi polisi militer TNI Angkatan Darat ku malah becik malah apik kono. Iya, luar biasa itu, Pak. Banjur panjenengane kagungan kersa apa? Tasakuran pernikahan sing dipalakramakake ya kuwi putra saking Bapak Mayor CPM Mujito SHMM kaliyan Ibu Sri Wahyuni, ya kuwi ngantarane Raka Mas Bagus Bribda Arbi Yuda Pradana ingkang palakrama kaliyan Mbak Yu Roro Nindyari Di Astuti SPD. Akad nikah wis ditindakake nalika 2 Februari 2020 ning Banjarmasin. Resepsi tanggal 9 Februari 2025 ing Banjarmasin. Lah, tasakuran kanthi pagelaran wayang kulit iki digelar ning dalem ringin, yektine kaya sing didhawuhake nalika sore. Ini dipersembahkan kagem Eyang Minah karena pada waktu resepsi pernikahan panjenenganipun tidak memungkinkan untuk rawuh. Lah, wayangan sing digelar bengi iki pancen dipersembahake dening Bapak Mujito marang Mbah Minah ning kodrate Pangeran siji kersane Gusti beda. Nalika wingi ana sasi Ramadan wingi Mbah Minah wis ditimbali sowan ditresnani ana ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat kudu seda luwih dhisik. Mongko wayangan iki kagem Mbah Minah. Lah iya to. Mongko adate piyayen sripan ngono kuwi mesti wayangane ditunda utawa dibatalake. Ning bobote netepi tembung bawa laksana sing ditindakake dening Pak Mujito lan panjenengane percaya nadyan to alame wis beda, Mbah Minah mesti wae bengi iki mangestoni mula wayang tetep digelar. Tegese cangik limbuk sinden lan pengrawit lan uga kanca-kanca bakul bengi iki kabeh entuk lantaran rejeki saka pangeran ya kuwi lumantar Pak Mujito anggene tetep wayangan tidak dibatalkan. Tegese panjenengane pancen piyai sing hambek bawa laksana tresna marang piyai sepuh. Oh ngono iki Pak. Kaya ngono kuwi sing apik, kaya ngono kuwi sing becik. Mongko iki ora nganti petang duluwe Mbah Minah. Mula tak suwun monggo sedaya para lenggah kula dherekaken ngeningaken cipta sawetawis nyambung raos kaliyan Gusti ingkang Maha Kuwaos anut kaliyan kapitayanipun piyambak-piyambak dene ingkang agama Islam. Monggo kula dherekaken kirim donga dumateng almarhumah Ibu Minah. Mugi-mugi pinaringan tentrem ayem jenjem permanem mulya wonten ing swarga kagem Eyang Minah. Al-Fatihah. Amin amin ya robbal alamin. Sembanggun donga pangestunipun para sepuh. Iya. Matur nuwun ya Mak karo keluarga besar
Simbah Minah sing kepareng nimbali karo awake dhewe satemah iso silaturahim kangen-kangenan karo Sutrisna Budaya ing Laladan Ponorogo. Matur nuwun. Lan ugi ngaturaken salam hormat ingkang kepareng monitor lumantar streaming nenggih punden kula ingkang pinantu ing pakurmatan Bapak Legend TNI Purnawirawan Bapak Dodi Wijanarka. Ya, aku wis nuwun pangestu nalika sore mau lumantar WA. Ugi salam hormat kagem WS dan Puspomat Bapak Mejen TNI Eka Wijaya SH beserta jajaran polisi militer se-Indonesia. Ugi salam hormat dumateng Paguyuban Pawago Banjarmasin ingkang insyaallah kepareng rawuh rene, sing ora rawuh kepareng ngubar ning Banjarmasin. Ugi bekti sungkem dumateng Bapak Kiai pengasuh pondok pesantren Darul Fikri Laladan kene mringin kene. Salam hormat dumateng para pepunden dalang Mbah Yatno, Mbah Sento, Pak Manto, Pak Puguh lan ugi kadang kula sepuh Raka Mas Ipung Purba Sasongko sing kepareng ngaturake ya kuwi pawiwahan wiwit sore mau. Oh ngono. Disunake marang purbane pangeran muga-muga temanten kekalih Raka Mas Ardi karo Mbak Nindya tansah manggiya sakinah mawaddah warahmah kebak barokah ampuh wahyune jodoh satemah pinaringan katentreman lahir batin lan ugi keslametan donya prapting akhir ya Mas. Yo, ora perlu kakean gunung sing tanpa guna. Saiki ngaturake wiwit saka sing klasik luwih dhisik. Ngono. Kula nyuwun dumateng Ibu Sukesi Rahayu. Sukesi supaya ngaturake apa? Sing klasik ya kuwi jineman ular kambang yen ora kleru larase pelok patete 5. Oh ngono. Kejawi katur dumateng keluarga ageng Ibu Minah ugi kula aturaken dumateng sedaya para sutresna budaya khususipun nenggih caksi lover dimanapun Anda berada. Mligine meneh khusus meneh ya kuwi anak kula wadon. Oh iya. Anindita. Ya. Monggo Bu Kesi kinarya ngleremaken swasana kula aturi nembang jineman ular kambang. Monggo Bu.